Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi wa iyaya bittaqwallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Jamaah salat Isya yang berbahagia, jamaah pengawasan rutin saben malam Sabtu, mugi-mugi ingkang hadir niki sedayanipun pinaringan sehat wal afiat nggih, pinaringan barokah gampil anggen kita nglampahi gesang wonten ing alam dunya menika. Allahumma amin. Sholawat wa salam mugi tansah kunjuk ing ngersanipun junjungan kita, kekasih kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lumeber garwa putra sahabat tabi'in tabi'ut tabi'in saha pendherekipun ngantos akhir zaman sakmangke. Pertemuan kalau kepengker kita sampun bahas bab ngene, babus sabri, bab babagan sabar. Sabar niku mahkotanipun tiyang ingkang beriman. Bahkan perhiasan orang-orang yang beriman termasuk Nabi dan Rasul adalah sabaran gitu. Man sabara zafiron. Barang siapa yang bersabar dia akan beruntung gitu. Kita kedah gadai sifat sabar, dan sabar niku merupakan setunggal sifat ingkang mulia, mendatangkan pahala yang sangat banyak sekali. Mugi-mugi kita sedaya dipun kempalaken Allah Subhanahu wa taala minas sabirin, termasuk golonganipun tiang-tiang ingkang sabar. Allahumma amin. Din kita sampun bahas babagan sabar, bab sabar saking kitab Riyadhus Shalihin, hadis nomor 3 setunggal gitu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala maron Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'atin tabaki ingda qabrin. Hadis niki dipun wiwitaken saking Anas, mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun. Maron Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'atin tabaki ingda qabrin. Terus Rasulullah niku melampah-melampah. Rasulullah melampah-melampah ing mriku Rasulullah niku panggih kalian setunggalipun tiyang setri nggih. Niku nembe nangis ing sak dhuwuripun kuburan. Tiyang setri nangis ing sak dhuwuripun kuburan. Faqala lajeng Rasulullah dawuh, "Ittaqillaha." Takwa sira marang Allah, wasbiri. Lan sira sabar. Faqalat, seorang wanita niku niku jawab mekaten. Ilaika ani. Lunga sakaku gitu. Ngaliya kono ngoten niku. Fa innaka mergo sak temene panjenengan niku lam tusab bi musibati gitu. Mboten ngraosaken musibah ingkang kula tandang. Ingkang nembe kula tandang niki. Jenengan mboten ngraosaken. Walam ta'rifhu. Panjenengan ugi mboten mangertos kula niki kenging musibah napa. Ngoten. Faqila laha. Lajeng setunggal sahabat niku ngandani dumateng tiyang setri niku wau. Innahu, ibu, niku sak temene niku Nabi, An-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kok jenengan bentak-bentak ngoten gitu. Fa atas baban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng seorang wanita niku napa sadar, oh mau ki ternyata Kanjeng Nabi to. Nek zaman rumiyin niku ya ora ono nang HP gitu. Dados wajah Nabi niku kados napa nggih. Nek jarake niku ra ditebih niku mboten mangertos gitu. Senajan gur kene ndur gunung karo lor gunung nek mboten nate kepanggih men nggih mboten mangertos kaya apa wajahipun gitu. Lajeng tiyang setri niki datangi dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengetok pintunipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, falam tajid indahu bawa baina. Lajeng ing mriku mboten wonten penjaga pintunipun. Ateges napa kepanggih langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah niku mboten nggadahi pengawal Bapak Ibu. Terus Rasulullah niku senajan pemimpin umat seluruh dunia. Rasulullah niku mboten nggadahi pengawal. Ngantos Rasulullah niku wafat. Khalifah ingkang terusaken sinten? Abu
Abu Bakar. Abu Bakar As-Siddiq. Mboten gadhe pengawal, griyanipun nggih mboten dijaga kaya yen sewu gitu. Imam nggih mboten disiyaki. Abu Bakar wafat gitu. Dipun ganti sinten? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nggadi pengawal mboten. Mboten. Ngantos Umar bin Khattab niku sedonipun nggih dipun pejahi pas imam salat ngoten dipun pejahi. Lajeng penggantosipun Umar bin Khattab niku Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Mugi Allah paring hormat panjenengan. Mboten gadhe pengawal. Omahe yo ora istana mboten, nggih namung biasa. Sederhana sekali gitu. Ya. Lan sedonipun nggih dipun pejahi. Ali bin Abi Thalib nggih sami. Griyayunipun nggih biasa. Tidak ada yang sewu tentara-tentaranya. Maka sedonipun nggih dipun pejahi. Sederhana sekali ya, sederhana sekali. Nah. Bangsa ing mriki ya. Dados nalikanipun niku nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun datengi setunggal pawestri niku wau kados dene getun gitu. Getun niku. Faqalat lajeng matur dumateng Nabi, "Lam a'rifka." Duh Nabi kula niku mboten mangertosi nek panjenengan niku Nabi Muhammad. Faqala lajeng Rasulullah matur, "Innamas sabru indas sadmatil ula." Sak temene sing diarani sabar kuwi gur nggon perkara musibah sing dhisik-dhisik. Tegese pertama kali terjadi setiap perkara. Ngene iki jane jenengan wis bacot muring-muring kok nggih. Berarti tidak termasuk orang yang sabar. Rasulullah niku cenah sabare pol Bapak Ibu. Sifat kenabiane nampak gitu. Pernah suatu saat niku Rasulullah gitu. Nggih ngagem surban ngoten yang Arab niku. Ada seorang Arab Badui gitu. Niku ngerti-ngerti ngertos-ngertos niku nyandingi Rasulullah disebrut surbane. Akhirnya memar napa. Kemerah-merahan gulunipun Rasulullah gitu. Ya Rasulullah, ausani. Ya Rasulullah, berilah nasihat kepadaku gitu. La tahdab, jangan kau marah. Ausani, berilah nasihat kepadaku. Yang menjawab Rasulullah hanya pripun? La tahdab, jangan marah. Ya, akhirnya malah rada dhuwur niki tiyang Arab Badui niku gitu. Ausoni gitu, rada ngetakan. Berilah aku wasiat, berilah aku nasihat. La tahdab. Jangan marah, jangan marah. Walakal jannah. La tahdab walakal jannah. Jangan engkau mudah marah, jangan engkau marah bagimu surga Rasulullah. Nah niki merupakan Bapak Ibu hormati memang sabar niku perlu latihan. Ujianipun setiap saat. Ada seorang suami diuji dengan kegalauan istrinya. Pramila wonten film suami takut istri. Mbok bapak-bapak nang kene termasuk ora gitu. Ketoke ning jabae gaya-gaya ning omah ora gelem mbah-mbah pliriki bojone mengkeret. Ora gelem ngomong dilirik ngono wis bojoku genah muring-muring iki dan sebagainya. Atau seorang istri yang diuji kesabarannya oleh orang suami, bukan orang lain. Nabi jelas dengan umatnya. Diuji dengan seorang suami. Atau diuji dengan anak-anaknya. Anaknya sewu gitu, anaknya belinger ilok-ilok gitu. Kon ngaji angel gitu dan sebagainya. Naudzubillah min dzalik gitu. Mungkin-mungkin putra-putri kita soleh-solehah ulama. Amin ya. Ada seorang anak diuji dengan orang tua. Mboten namung anak yang durhaka Bapak Ibu. Sak menika niku kathah tiyang sepuh ingkang durhaka. Lho kok saged orang tua itu durhaka kepada anaknya? Iya. Hake anak niku dipun paringi tuntunan ingkang sae. Tepa palupi tauladan saking tiyang sepuhipun. Ning tiyang sepuhipun niku mboten saged dados tauladan ingkang sae. Ya ta. Kudune anake niku napa niku niru bapakne ngucap sing sae-sae sing lemah lembut gitu. Ananging tiyang sepuhipun marah-marah terus. Nesu-nesu terus. Malah tanpa sebab gitu, tanpa sebab seorang suami gur padu kalau bojone terus. Setiap saat gur rewel terus padu terus gitu. Ten mriki wonten mboten Bapak Ibu sing senengane padu niki Bapak Ibu. Enten kathah. Menawa santri-santri niki seorang tinggi gitu. Pernah ustaz-ustaz rasa padu tineng wae gitu. Ndak ngoten niku. Maka wonten unen-unen bahasa Inggris
Nggih menika what he say he do. Apa yang dia lihat ya, akan dia kerjakan, akan dia tiru. Dados tiyang sepuh nyen sewu niki ngati-ati sangat. Apa yang kita kerjakan itu akan ditiru, dilihat oleh anak-anak kita, dilihat oleh anak-anak kita, dan anak-anak kita akan menirunya. Wong direwangi berusaha dados tiyang sing apik kemawon dereng krantenan, anak-anak kita itu menjadi anak yang baik. Apalagi kita nggak baik gitu. Ya, melihat kita bertengkar di hadapan anak-anaknya, itu kesalahan besar, fatal Bapak Ibu gitu dan sebagainya. Lajeng mriki Rasulullah kiparing dawuh wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Yaqulu ta'ala, ya, Rasulullah niku dawuh mekaten, Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan, berfirman, "Ma li 'abdil mu'min indi." Tidaklah seorang hambaku yang beriman, ya, di sisiku itu jazaun, akan mendapatkan balasan idza qabattu safiyatu min ahli dunya, aku berikan aku wafatkan, ya, aku berikan cobaan, aku wafatkan kekasihnya dari keluarganya di dunia ini, ya. Summah tasabu, kemudian dia itu mengharap ridho, ya, mengharap ridho Allah ilal jannah, kecuali baginya surga. Gitu. Jadi kita niku terkadang ngalami, mboten tiyang sanes, terkadang kita ngalami orang-orang yang kita cintai itu diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita itu bersabar, ikhlas, dan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, utawi nek nang masjid pengumane innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sedaya niku kagungane Gusti Allah lan namung dumateng Allah badhe bangsul, kita ikhlas, manahipun longgar, ya nangis-nangis. Sedih-sedih ning sakmadianipun. Insyaallah niki Allah nyediaken al-jannah, yaitu surganipun Allah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha. Hadis dipun riwayataken sing Aisyah mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun, annaha sa'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilih Aisyah niku tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anit tauni, babakan at-taun utawi wabah. Wallahu alam gitu niku kaya corona ngoten niku mboten niku taun niku pokoke wabah. Banyak orang yang meninggal dalam waktu yang napa niku cepat sekali. Bersamaan banyak sekali di suatu daerah. Taun. Fa akhbaroha. Nuli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku paring pangertosan dumateng Aisyah. Annahu, ya, dawuhipun Rasulullah, annahu sak temene taun iku kana adzaban. Sing diarani taun niku janjane azab, siksaan. Ya ba'athuhullahu ta'ala ala may yasha. Ya ba'athullahu ta'ala, Allah yang Maha Inggil niku gitu. Ngirim taun niku gitu, balak niku wau ala may yasha dumateng tiyang ingkang dipun kersakaken kepada sebuah negeri atau penduduk sebuah negeri yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Faja'alahu Allah taala, nuli Allah Subhanahu wa taala dadosaken taun niku rahmatan lil mukminin. Rahmat dadi rahmat, dados kasih sayangipun tumrape tiyang-tiyang ingkang beriman. Penyakit taun niku Bapak, wabah niku. Nek kanggone tiyang-tiyang sing kufur niku dados bencana yang luar biasa. Nek kanggone tiyang-tiyang sing beriman niku menjadi rahmat Allah. Kasih sayang Allah dumateng kita sedaya. Wonten sing bertanya, sing tanglet, "Ustaz, lah kuwi rak penyakit toh. Kok dadi rahmat niku pripun? Tandha rahmate kasih sayang Allah niku pripun?" Nah, niki Rasulullah nglajengaken. Falaisa min abdin yaqa'u fit ta'uni gitu. Mboten wonten saking kawulane Allah niku ingkang terkena penyakit taun. Fayamkutsu fi baladihi, lajeng piyambakipun tetep menetap di sebuah dusun utawi negeri niku, mboten yang ngendi-endi. Terkena penyakit yang menular, taun wabah niku wau,
tetap di tempat tinggalnya masing-masing, di negerinya masing-masing, tidak kemana-mana. Sabiron, piyambakipun bersabar, muhtasiban, ngajeng-ngajeng ridhone Allah Subhanahu wa taala. Ya'lamu, ugi mangertosi meyakini annahu bilih sak temene taun niku la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Merupakan musibah mboten terjadi dipun musibah niku kejawi atas takdiripun garisipun Allah Subhanahu wa taala illa kana lahu mislu ajris syahid. Lajeng piyambakipun niku kok sedo mboten wonten ganjaran sanes kecuali atau kejawi piyambakipun niku dipun paringi ganjaran sedanipun kados dene sedo mati syahid. Lan mboten wonten balasan pejah syahid niku kejawi langsung mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Perlu Bapak Ibu ngurmati dados apa niku? Sebuah musibah yang wabah suatu negeri gitu. Kanggonipun tiang ingin mboten beriman itu menjadikan dia itu azab. Ning nek kanggone tiang beriman dia rahmat. Rahmatnya pripun? Bentuk kasih sayang Allah. Kita diselamatkan gitu. Dari su'ul khotimah. Dengan apa? Diwafatkan oleh Allah dengan lantaran sebab penyakit ini. Dan insya Allah kita termasuk golongan orang-orang yang meninggal dalam keadaan syahid. Menawi ikhlas, sabar dan sebagainya. Termasuk wonten nyun sewu gitu. Wabah corona niki nggih. Kita kok mboten kendel mboten nggih Bapak yang hormati gitu. Kita terkadang nggih rada wedi gitu. Ning bismillah sedayanipun sak sampunipun ikhtiar dipun pasrahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala. Hadis diperiwayataken saking Anas mugi Allah paring ridho dumateng panjenenganipun. Sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Anas niku ngendikan kula nate mireng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku dawuh. Innallaha azza wa jalla qala. Temen Allah ingkang maha luhur lan inggil, maha agung niku sampun dawuh idzab talaitu abdi bihabibai ini fasobara awattuhu minhumal jannata. Terus menawi Allah niku nguji dumateng kawulanipun gitu. Sebab netra kekalihipun niku kok wuta gitu. Fasobara lajeng bersabar. Sebab kedua netranipun niku kok wuta nggih. Niku Allah jamin al-jannata, dipun paringi swarga. Rahul Imam Bukhari, ini hadis pun sahih. Wa an Atha bin Abi Rabahin qala li ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ala arikal mar'atan min ahlil jannah. Niki Atha bin Abi Rabah niku ngendika pilih Ibnu Abbas niku nate ngendika mekaten gitu. Apa gelem sira ingsun tuduhi, ingsun kabari wong kang ahli swarga. Fakultu atau niki jawab mekaten, bala. Nggih, kula kersa jenengan kabari. Jenengan caosi pirsa. Kala lajeng Ibnu Abbas ngendika, hadhil mar'atu da'u atatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dados niki wong wedok ingkang ireng niki gitu. Niku nekani dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi nceritake ana wong wedok sing nyun sewu ireng, pakulitane ireng gitu. Niku nekani dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faqalat lajeng matur dumateng Rasulullah. Inni usra'u. Temen kula niku napa niku sakit ayan. Kula niku nggadahi ayan gitu. Atakassafu lajeng wa inni atakassafu terbuka aurat kula. Ya, nek sok ayan niku kan sewu gitu. Kalau nembe kumat niku kan kadang rada sirik-sirik ngoten terbuka aurat kita. Fad'ullaha do Nabi mbok kula nyuwun jenengan dongake dumateng Allah taala li kangge kula. Gitu. Kala lajeng Rasulullah dawuh. Ing siti sobarti gitu. Menawa sira kuwi gelem sabar, walakal jannah. Kanggone sira kuwi swarga, dijamin swarga.
swarga. Nek kowe penyakit ayane niku nyun sewu tetep sira kuwi bersabar. Tegese sabar nggih meyakini niku saking kehendakipun Allah Subhanahu wa taala, tentune nggih ikhtiar ngoten nggih niku dijamin swarga. Wa ing sikti ta'autullahi ta'ala ananging menawa sira kuwi tetep nyuwun nggih. Ingsun kuwi ndongake dumateng Allah taala ayu afiyaki supaya sira kuwi kok mahri. Gitu. Nggih kula dongake. Nggih oleh kula dongake gitu. Fakolat lajeng seorang wanita niku jawab, kita matur kita. Asok beru, kula tak sabar kemawon. Kula tak sabar kemawon. Lajeng matur meleh, fakolat seorang wanita niku matur meleh, ini atakasyaf safu. Du Rasulullah kula niku terbuka auratipun. Kadang terbuka auratipun ketika kumat niku. Fad'ullaha annala atakasyafa. Mugi panjenengan kersa nyuwunaken dumateng Allah, ndongaaken dumateng Allah supados aurat kula niku mboten terbuka. Fada'alaha. Lajeng Rasulullah niku ndongaaken dumateng seorang wanita tadi. Nggih. Lajeng didongaaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaih, hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Ya. Salajengipun wan Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Ka'ani angduru ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Ya niki hadis dipun riwayataken saking Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Panjenenganipun napa matur mekaten. Ka'ani kados-kados kula niki angduru ningali ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ya. Yahki nabiyan minal anbiya. Terus niku nyasaken apa niku dumateng setunggal nabi saking pinten-pinten nabi. Shalawatullahi wassalamuhu alaihim. Mugi-mugi rahmatipun Allah, keselamatanipun Allah dipun paringaken dumateng sedaya nabi niku wau. Darabuhu qaumuhu. Dipun napa niku? Dipun pukul. Dipun antem dening kaume, dipun buduk dumateng kaumipun. Fadamuhu lajeng medal darahipun gitu, berdarah. Wa huwa yamsahud dama awwajhihi. Lajeng apa niku mengusap wajahipun yang berdarah niku wau. Yaqulu lajeng berdoa dumateng Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ighfir. Ya Allah, mugi paduka paring pangapura liqaumi dumateng kaum kula fa innahum amargi sak temene kaum kula niku layak lamuna mboten mangertosi. Terus Bapak Ibu hormati, begitu sabarnya para nabi dan para rasul, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Nalikanipun dipun napa niku? Dipun pukul mungkin dengan batu, dilempar dengan batu atau dengan tangan dianiaya oleh kaumnya gitu, dan banyak nabi-nabi yang lain. Niku dia tidak marah. Namun justru nyuwunaken pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir liqaumi. Ya Allah mugi paduka paring pangapura dumateng kaum kula. Fa innahum la ya'lamun. Amargi kaum kula niku dereng mangertosi. Dereng mangertosi niki dereng mangertosi pertama gitu. Masalah hukum-hukum, masalah agami utawi belum mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Lah niki kathah terjadi Bapak Ibu. Rasulullah niku ngedalaken darah. Niku mboten namung setunggal kalih gitu. Nalikanipun Rasulullah ten Mekah sadèrèngipun hijrah. Niku dianiaya niku biasa gitu. Jeneng salat di dekat Ka'bah niku nek pun dianiaya dibuduki niku. Nek ada sebuah riwayat yang lain ya, kalau alam biswab tentang derajat hadisipun gitu. Pas sujud niku dikoki kotoran onta. Gitu. Niku hal yang biasa, dihina biasa, bahkan dianiaya niku biasa. Termasuk ajeng lebet penduduk Taif untuk berdakwah gitu. Dipun sambutan gapuranipun disambut mboten disambut kaya presiden, kaya calon bupati nek usum kampanye ngoten niki mboten gitu. Bahkan disambut dengan budukan, dengan pukulan, sehingga berdarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lantas malaikat Jibril pun datang. Ya Muhammad, seandainya engkau menghendaki, aku angkat gunung ini, gitu. Dan aku belekan kepada kaum Taif ini, gitu, maka akan aku lakukan. Maka Rasulullah tidak, wahai Jibril. Ya. Karena saya diutus bukan untuk membinasakan kaumku. Ya. Kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Semoga kaumnya diberikan hidayah. Dan sampai saat ini Bapak Ibu, kaum Taif itu, penduduk Taif itu adalah kaum-kaum yang beriman hingga saat ini. Insya Allah napa niku nek salat subuh nggih kebak semuanya ya. Lajeng nalikanipun perang Uhud Bapak Ibu. Nalikanipun perang Uhud niku kathah sahabat Nabi ingin pejah. Termasuk Hamzah. Nggih pejah. Jantungipun niku dibenguk keramas dening Hindun. Mergo sumpahipun ngasih dibelek dikeramas ngeri sekali. Rasulullah niku wajanipun rompal, berdarah semuanya, tidak ada luka. Ada luka panah, luka tombak, luka pedang, sabetan pedang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun dia bersabar. Ndongaaken dumateng kaumipun dengan kebaikan. Akan dapat hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan azab. Bukan azab. Maka Rasulullah itu merupakan setunggal nabi Khotamul Anbiya, panutupipun para nabi lan para rasul niku betul-betul menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Kita saged ningali. Nek zaman Nabi Ibrahim, kaumnya dipun adab. Raja sinten? Raja Namrud. Kaumnya dipun adab dengan serangga masuk ke hidung mati. Kaumipun Nabi Musa alaihissalam termasuk Fir'aun ditenggelamkan di ya. Kaumipun Nabi Nuh alaihissalam ditenggelamkan ya. Bumi dunia ini tenggelam, kaumnya meninggal semuanya diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gitu. Karena begitu kasih sayangnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, yang didoakan apa? Didoakan dengan semoga mendapatkan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dakwahnya dengan bil ma'ruf. Dengan napa niku? Lembah manah dengan kebaikan, bil ma'ruf gitu. Itu dakwah-dakwah yang kita contoh kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten angsal gitu, kita berdakwah niku dengan kekerasan gitu. La ikraha fiddin. Mboten wonten paksaan ing dalam agama Islam niki. La ikraha fiddin. Qad tabayyana rusdu minal ghayy. Faman yakfur bitaghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lang sumalaha gitu. Tidak ada paksaan masuk agama Islam niki. Masuk agama Islam wae mboten wonten paksaan. Napa meneh masuk organisasi gitu. Kowe kudu melu organisasiku. Gitu. Tidak. Organisasi adalah lembaga. Wong masuk agama saja tidak ada paksaan apalagi masuk organisasi. Itu adalah sebagai kendaraan dakwah kemawon. Lajeng ing mriki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi paring dawuh mekaten. Mayusibul muslima min nasabi wala wasabin wala hamin wala zanin wala adhanin wala ghamin gitu. Rasulullah paling dawuh gitu. Tidaklah seorang muslim itu tertimpa musibah ya, baik yang menyakitkan ya, yang menyedihkan gitu. Lajeng napa niku yang membuat kita itu menderita gitu. Hatta saukata yusakuha ngantos eri utawi napa niku duri yang menusuk tubuhnya gitu. Illa kafarallahu biha min khotoyahu. Ketika dia bersabar gitu dan dia terkena musibah seperti itu gitu, tidak ada pahala kecuali Allah akan menutup aib-aibnya. Bapak Ibu hormati. Nalikanipun aibe awake dhewe dosane wis ditutup dening Allah piyambak ten dinten kiamat, di yaumil mizan, di yaumil hisab. Kok dosane awake dhewe niku dihisab ning ditutupi dening Gusti Allah. Berarti apa yang terjadi Bapak Ibu? Dosa-dosa kita tidak terhisab, terhitung. Menawi mboten terhitung pripun? Yang ada hanya kebaikan. Nek kebaikane luwih akeh pripun? Kita insyaallah bakal selamat saking neraka lan dipun lebetaken swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ini kita harus ikhlas terhadap ini. Inilah nilainya kesabaran kita semuanya ya. Lajeng ing mriki mami muslimin mboten wonten seorang muslim yusibuhu adan gitu. Ingkang dipun paringi musibah berupa sakit
Saukatun utawi tertusuk duri gitu. Famau fauqaha utawi senesipun ingkang langkung awrat dari tertusuk duri niku illa kafarallahu biha sayyi'atihi. Kejawi Allah niku bakal nutup sedaya aib-aibipun, ya. Keburukan-keburukannya gitu besok di hari kiamat. Wa qattat anhu dzunubuhu. Lajeng sedaya dosane niku rontok. Dirontoki tegese napa? Dosa niku dirontoki dening Allah niku. Dihilangkan oleh Allah. Kama tahuttu syajaratu waraqaha. Kados dene menawi daun-daun niku berguguran dari pohonipun. Kita saged tingali Bapak Ibu. Daun-daun nek musim ketiga ngene iki. Musim ketiga niku nek misalnya godhong jati gitu. Niku kan resik niku. Rendeng rembuyung nek dan ketiga niku napa niku berguguran banyak sekali. Sehingga yang terlihat hanya ranting-rantingnya. Mekaten ugi Bapak Ibu ketika kita terkena musibah, sedih atau sakit, kita ikhlas, bersabar. Insya Allah Bapak Ibu menghormati, dosa-dosa kita berguguran, hilang. Sehingga yang ada hanya apa? Yang tersisa hanyalah amalan kebaikan-kebaikan dalam diri kita semuanya. Inilah hiburan ingkang Allah paringaken dumateng kula lan panjenengan sami sebagai seorang mukmin, seorang yang beriman. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah paring wasiat, may yuridillahu bihi khairan, sinten tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah. Tiyang niki dados tiyang ingkang sae, dados tiyang ingkang bagus gitu. Yusib minhu, Allah niku paring musibah. Allah paringi musibah dumateng tiyang niku wau. Musibah lewat hartanipun. Dengan apa? Punya harta, dengan musibah tertentu hartanya habis. Atau dia tidak diberikan harta berlebih. Menjadi orang yang fakir atau miskin. Namun dia ikhlas. Tidak mengemis, tidak meminta-minta. Dia berusaha, berikhtiar. Maka diangkat derajatnya. Ya, dia dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi makhluk yang mulia. Di bumi tidak disanjung, namun di langit disanjung oleh Allah dan penduduk langit dan para malaikatnya. Maka ketika kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang kekurangan harta, kita bersabar, berikhtiar, tetap memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hormati kita. Menawi wonten pengamen. Kita nek lockdown iki wonten pengamen datang dereng Bapak Ibu. Empun nggih. Nek nyanyine gur napa nyanyine gur hura-hura sing pokoke ora apik, suarane cemprang, gitare ya ora tek apik, keten-keten ngrungokke ngene niku sebel mboten. Sebab wis gak lunga kono ngedit lunga. Ning nek sing nyanyi niku kok ya ngremenke. Allahumma ighfir li dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira kama rabbayani. Aku kelingan anakku sing pondok Asidik madang ora ya. Terus nyanyi oleh Mas, nyanyi oleh tak tambah idetmu. Bapak Ibu ngurmati gitu. Terkadang seorang pengamen niku gitu. Niku nek suarane apik gitu. Ternyuh ning nggone atine awake dhewe nek seneng lagu-lagu cinta mungkin ya seneng sing yen sewu gitu. Apa ya, pokoke nek seneng sing bojo galak, senengane nyanyine bojo galak ya ngrungokke pas bojo galak sing nyanyike mung kerasan gitu. Wah. Iki aja lunga sik Mas. Neh ngoten niku. Begitu juga Bapak Ibu nih. Kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek memohone iki guru-guru sak-sake mungkin malah gur dikabulke. Yes nyo. Nek memohonkan kita itu dengan meneteskan air mata, bersabar, besok lagi sampai nangis-nangis, bersabar lagi. Itu tandhanipun Allah niku tresna dumateng awake dhewe. Allah ingin kita itu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kowe iki aja adoh saka aku. Mergo ketika air mata kita itu jatuh, sebab kesabarane awake dhewe mergo musibah. Lho awake dhewe niku nek terkena musibah niku luwih caket dumateng Allah napa mboten Bapak Ibu? Luwih caket. Nek lagi lara, watuk ora mari-mari. Awake mumet ora mari-mari. Kita langsung banyak istighfar. Astagfirullah. Ning nek mari ora tahu lara, jalan-jalan tekan ngendi-ngendi gitu. Nah itu. Maka ketika diberikan sakit, yaitu dekat dengan Allah, Allah ingin dekat
dengan kita semuanya. Ingin mendengarkan suara-suara kita yang merengek-rengek kepada Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi kita nembe nampi musibah, kita hendaklah bersabar dan beberapa prasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah menghendaki agar kita itu senantiasa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditimpa musibah kita bersabar gitu dengan mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamanna ahadukumul mauta gitu li dzurrin asabahu gitu. Aja nganti siji ing antarane sira kuwi nembung dicepetke patine. Jangan sampai kamu itu memohon kepada Allah, berdoa kepada Allah agar dipercepat kematianmu. Memohon kematian itu dilarang Bapak Ibu. Ya Allah, ngerti ya kaya ngene, aku trimo matek wae. Ampun mboten bisa. Bahkan bunuh diri haram hukumnya di dalam Islam. Nanti berkembang. Ustaz, dan nek tangga kuwi ya wong Islam, ya sok salat. Ning matine bunuh diri. Oleh disulatke mboten? Asal mboten Bapak Ibu. Ya, temukan jawabnya besok akad pagi. Pak Mario takok ning kono wae gitu. Saudara makat. Niku. Terus dalam keadaan apapun tidak boleh kita untuk mohon kepada Allah agar kita mbok ya Allah, mbok ngerti kaya ngene kuwi mbok. Gitu. Jan kok piye tenan ngasih anakku dan tidak boleh seperti itu. Ya. Fa in kana labudda fa'ilan. Gitu. Ananging menawi jan itu terpaksa, kepeksa tenan kok wis pilih wis ra kuat-kuat tenan, ngampet sedihmu, ngampet sengsaramu kok wis ra kuat-kuat tenan, kok ya kepengin gek bali dumateng Allah Bapak Ibu. Fal yakul sira kuwi ndonga dumateng Allah, Allahumma duh Gusti Allah ahyini mugi paduka tetep gesangaken kula. Maka natil hayatu khairoli. Menawi gesang niku langkung sae kagem kesaenanku kula. Ya Allah tetap hidupkanlah aku. Kalau hidupku ini itu akan menambah kebaikanku. Gitu. Wa tawaffani. Lan mugi paduka pejahi kula. Idza kana wafatu khairoli. Menawi pejah niku langkung sae tumrape kula. Nek kepepet ra kuat-kuat tenan gitu. Di sungai ini bojone wis angel tenan dikandani wis masih tele-tele ngoten niku gitu. Apa serba salah mumet judeg. Pone tanggal tua ora ndek dhuwit gitu. Wis anake rewel gitu, tanggane muring-muring, banyune wis ora iso nyetori. Gitu listrike yo wis malah gelangan mati gitu. Saurane ning BMT dana insani kok ora lunas-lunas 350 juta. Apa yang terjadi Bapak Ibu? Nah, berdoanya boleh diperbolehkan ya. Enggak boleh mutung. Aduh, kira situ wae aku mundur. Pak Minati kita. Maka doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ahyini makanatil hayatu khairali. Ya Allah, tetapkanlah aku ini hidup kalau hidup itu lebih baik bagiku. Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairoli, dan wafatkanlah aku, matikanlah aku kalau mati itu lebih baik bagiku gitu. Mulai pada lagi yang remaja-remaja niki gitu. Ketika napa niku lagi jatuh cinta gitu. Gunung akan kudaki gitu. Lautan ku seberangi, jurang akan ku njeloki gitu. Hidup semati, sehidup semati. Ya, nalikanipun